Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys. Oke, halo. Ini jarang tampil guys di video long ya guys. Ini sekarang lagi muncul lagi. Sibuk dunia nyata. Oh, sibuk mancing guys. Ini acaranya apa Del? Acarane lihat Texon. Kita acaranya lihat battle sound ya guys. Iki nek deket rumahku iki mungkin kira 5 jangkah dah nyampe. 5 jangkah paling wis nyampe iki guys. Engko karo ndelok-ndelok ya guys yo. Iya, jajanan kayak piye rame ora. Dodolan opo ae engko tak update yo guys. Oke, karo ndelok-ndelok opo ae lho guys. Yo. Ora nek omah ae. Ora nek omah ae ning ngarepan iki. Hiburan iki cedek lho guys. Nek limpah langkah. Cedek lho guys. Oke, tetap saksikan kami di Endel Endul. Cus. Dulu ya guys. Yo guys, kalau ngarepane seru ame lho guys. Bukan Del Endel. Beginilah situasinya. Situasi ini nek lokasi guys. Oke, berarti lanjut persiapan untuk Sinet Audio dan Krishna Audio. Piye Kang? Ya. Aku nyelai putih. Aku ora gowo wis tekoi rada sakit tak golek iki rada. Tak boleh ini peraturannya ya. Persiapan untuk gendut audio. Ready? Ayo pandut. Yuk. Otak. Yo, gas kan.